ingkang piniji Rinu Bulan pangan saya lagu Samapta Arso Suwan Amboyong pinanganten kekalih La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake kabeh wis kumandhang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat kami sakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah Subuh Duhur lan ngasar salat saya tingadake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunnahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing gosong yen kepareng So semoga suwarga Nini Fitri Budiarti Jika sahabat keparang renteng-renteng reruntungan Kalaman kakak bagus Zainal Arifin Kasuan berkah pangestu Matingan so hati kesturio Kanti pinayungan pepelik Mugi jroning pekalih tansah enget kewajiban pun matingan so dalam Gusti ingkang murbing jagat wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake Asyo wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran wajib salat kami jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah Subuh Duhur lan ngasar salat saya tingadake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunnahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing gosong yen kepareng besok munggah swarga panjang rezeki lancar ngomong kawaya nawet nom Jian musuh casitok iki aku kan guys gitu jan
titik kalenggahan karena saja ngangsing wedal pamundutan panjenenganipun Ibu Gusti Tamina anggenipun Mahargya Putra menika nuhoni dawuh pangandikan para winasis mliginipun priyantun Jawi badhe katuraken adicara bubaan ing titik kalenggahan ing mangke badhe kasarirani panjenenganipun Bapak Idris kepareng ubur rampi bubaan sampun kepareng kasamaptaken monggo Ibu Gusti Tamina tumuju wonten caketipun bubaan nggih menika.